Lah terus niki pripun niku? Nek kula we jane mboten wedi, kula nggih mboten ajrih kalian Sunan Mandura wong pathokane kula niku watone kula bener sapa wae tak waneni. Pripun Ndara? Wis saiki ngene aja sumelang. Kowe tak ewangi truk wadyabala kae mengko tak tandangane sak sedulur. Neng mengko nek Pakdhe Mandura maju kowe sing ngadepi. Oh nggih. Ngaten niku nggih, siap-siap monggo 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 mriko Ndara. Gong, yo. Katri gumulung mangrempak kurta kureka kiri Rangono gawe gelar. Oh ngalah dalah. Aduh sing tak goleki punakawan Petruk ning sing methuke aku kok beda. Kowe sapa? Kowe takon karo aku jenengku Antasena. Kowe sapa kowe? Aku prajurit anyaran negara Mandura. Jenengku Tumenggung Manik Pamegatrima. Kowe lah tenan. Pakdhe Mandura ngrekrut wong ing rekrut wong anyaran. Antasena, kowe sumingkira sing jeneng Petruk ndi? Tanggone gatheng sirahe sumingkira. Sumingkir piye? Petruk kae nadyan mengkono nanging kae iki abdi kinasih. Mula nek kowe arep ngrenapatine Petruk ayo adepana Antasena dhisik. Wah ngemping loro nggih pati. Wani dening aku, apamu sing tau wedeni? Babu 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 arep ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu ayo. Gak polahmu tak ladeni. Mati. Oh, biar. Mati ya. Ya. Mati. Ya. Kok ya ora lunga iki lho. Jawa ayo. Ayo. Waduh, mati tenan aku. Wejan. Sopo Gatotkaca Sawa Tirta Taman Madhun. Kah. Wah, edan. Ut. Lah iki nek dito iki. Wah, iki perkara iki nek ngene pisan. Waduh. Bar iki sok kene. Lah, itu iki. Wah. Dang apa iki? Nggih. Nganggo takon. Sapa ya sing durung maju ya? Sapa sing durung maju mrene? Injih, wonten dawuh. Wonten dawuh menapa, Mbah? Alah iki meneh wong iki meneh. Bosen aku leh nyawang kowe. Mbah, to ya aja kaya ngono kuwi to, Mbah. Aku ki ya elek-elek kaya ngene iki prajurit. Ora ketang aku seneng gelut sing cara alus. Nek aku ki ya prajurit lho, Mbah. Ora iso beda-bedake. Jenengmu ki jane sapa ta? Iya, jenengku ki Mamat. Sapa? Mamat. Ah. Ya kono maju kono nek iso nek ngundur ki. Ya Amusra Merata Jaya Merata imbangin padha-padha. Wah, biar jiger mengarang ngliwati aku salto. Ayo ndi sapa sing wani maju musuh karo aku? Tiban tanganku ora ngletak ning kasur babut. Aja takon dosa. Ya tobat, tobat sapa kae iso mabur. Ketoke ki asik banget. Ana pengalaman baru neng dhuwur. Amusra Merata, wow. Oh my god. Sapa, Mas? Ini ora dikedhuk ora. Lah kurang ajar iki. Bantu-bantu bae kok iso kaya ampuh-ampuh banget ki. Sapa meneh ayo kene meng weruh aku do gila to. Kose. Selamat malam, Mas. Sapa kowe? Aku Antasena, kowe sapa? Sapa? Antasena. Sapa? Antasena. Mas Sena to. Wis mbiyen kuwi dagelan lawas. Ya ora apa-apa ditokke meneh. Ora apa-apa. Biasane ya tak petuk nganggo motor to. Ayo ta. Yuk, Mas. Esuk-esukan wis. Serangan fajar. Ora masalah. Ayo. Wis separuh harga wis ayo. Aku apa kowe sing tekaning pati? Ngopo iki? Gelut no, Mas. Ayo yuk. Ayo. Senengane kok ala bagus e. Jan bagus banget Mas Antasena iki. Ya aku tak nglethak ya. Heeh, nglethak. Oh. Biajiret, biajiret. Gedhe aku nek ngene iki PHP, senengane PHP. Tiwas ngechat bel meng di PHP. Aduh, dawa banget. Ngopo iki sapa to iki? Aku Mamat, Mas. Ya ampun dawa banget marake kelingan sing ora-ora lho. Apa? Kuwi lho Mas dawa banget. Iki apa? Heeh. Iki wis kegawan lahir. Lah kepiye? Maju perang, Mas. Perang? Perang. Kowe sapa? Petruk. Ayamu Sura Merata Jaya meratai bagian pada-pada. Aku nek banjir iki cangkemku mencu-mencu e. Mbok wis kono mundur wae kono. Aja lho Mas, aku ki le maju semangat-semangat ngene. Wektune iki lho, wektune dieling-eling. Oh iya. Ora masalah wis lah. Suwen iki nek ora ora. Kowe iki kok ngono kuwi oma. Apa, Gong? Perus. Ora ora kok ngono kuwi kono mundur wae kono. Mas Juding musuhe Sinuwun Mandura. Ya tak maju e, Gong. Santai wae. Iki yo. Truk maju tenan to, Truk? Heeh, iki maju iki. Segawane rono kan ora kunangan sapa-sapa. Angger wis nang kene iki wis aman wae ora kunangan sapa. Kowe mu. Arep ngopo kowe sak? Ah, habis pasukanku wisan. Ah, matur karo Sinuwun Prabu Baladewa. Hei, harus manik jajaran dari bone bling alat. Petro. Harus manik jajaran dari bone bling alat. Petruk Marwira tenan wani maju ngadepi Prabu Baladewa. Ora wani dudu Petruk tanganane. Ayo, jare mau nantang aku, ayo Mas. Padangan wani, petengan ya wani, rupak wani, jembar ya wani. Gugu karepe dhewe tapke nyawa, ayo ngejak pirang dina tak ladeni, Mas. Biar kowe awas tancepke jotos gitu lho. Koprolke, koprolke. Waduh, waduh. Waduh, muter. Yo, weruh sambat to. Harus malah jajalan kene bone beli saat. Wut. Au. Jeblok. Waduh. Wut. Padiake. Iya. Iso aku nek mengkon sikutan. Anak biar. Ayo sambato kowe bol. Rene bol. Wah, mat. Wah, syukur kowe ayo. Awas pubenge jeglonge meneh. Wis. Wut, jotos. Modar kowe arep ngopo? Waduh. Ayo sambato. Jotoso. Ora apa-apa, mburi wae. Nyoh. Sirah. Nenggala. Nenggalane endi Nenggala? Wah, mati. Ah. Wah. Wah. Wah, kae kok tenan iki, Gong. Ngopo ya, Bro? Baladewa iki aneh lho iki. Aneh piye? Sing wis-wis Sinuwun Mandura iki nek gelut kok nek wis kepepet wis kalah ngono kae terus mesti muni gelandang Nenggala. Ha iki mau ora ya? Lah kowe iki nek ndi? Mbuh ya aku mau ora ngetok ya aku mau ndelik, ora nonton lehmu perang. Iki lagi arep nonton kok kowe wis pencolot memburi wis kalah. Ning iki mau ora muni ngono kuwi lho, Gong. Heeh. Heeh. Ning malah nyokot. Lho. Ha nyokot barang kuwi ya sok-sok diperlukan lho. Nyokot ki nek wis kepepet sok nyokot ya ora apa-apa. Ora ngono kuwi, Gong. Tenan iki nyokot tenan. Nyokot tenan. Nyokot. Genah dudu Baladewa. Ayo wadul Ndara Werkudara. Ayo wadul Ndara Werkudara. Petruk mlayu-mlayu ngopo? Durung tekan, durung ditancepke wis suwuk ngopo? Nggih. Bar gelut kalih Sinuwun Mandura. Kalah apa menang? Kalah modale entek kok. Modale isih ya tak teruske kok. Ha kalah. Nek jane iki urung kalah ning aneh. Aneh piye? Sinuwun Mandura niku nek Pancakara nek wis muni kepepet ngoten mesti terus muring-muring. Jangan panus maning cacalan iblis banget. Sekolah terus muni glandang Nenggala ngono kuwi. Iya. Neng nek niki mboten. Lah piye? Niki apa jenenge? Baladewa perang neng kok nyokot kalih getak niku Baladewa cara ndi? Wah, jangkae. Biar kowe. Karo iki. Yo ayo. Ndi Petruk? Aku duwe perkara karo Petruk dudu karo Werkudara. Wah. Petruk mundur kalah. Kowe ngopo rene? Belani Petruk. Sebabe Petruk wong kleru kok to belani iki kepiye? Wah, Petruk muni. Kowe ora ngetoke Nenggala, kowe malah nyokot. Wah, Petruk kae wong dobos tak kandhani. Petruk kae gawe-gawe. Petruk kae mung ngomong kosong. Wah, ning di papan sing jeneng Baladewa ki mesti ora tau pisah bareng karo patihmu Pragota. Nek ora karo Pragota ya karo Wah, Pragota nendi? Pragota lara. Lara pikir ora melu. Wisata nendi? Dolan mancing. Wisata mancing. Wah, genah iki Baladewa palsu. Waduh. Waduh. Utara. Wah. Aduh. Waduh. Wah, ora mlayu. Ah. Oh, dalah tenan. Ora urung aku Badar ya. Aku mung sadruma mundi dawuhe Pandya Betari Durga supaya aku ngiri godha para Pandhawa aja nganti padha bantu Yai Semar nggone bakal bangun kayangan. Aku supaya membo dadi Prabu Baladewa. Ning nyatane Badar, waduh. Mongko yen aku maju meneh ora urung ya mung kalah kewirangan. Prayogane aku tak bali lelakon iki tak aturke ngersane Pandya Betari Durga. Den Ndara Werkudara matur sembah nuwun ingkang kathah menika sampun dibiyantu anggen kula ngunduraken para wadyabala saking kirangan Petro omong apa. Nggih, ngapunten kula niku terbawa suasana e. Kula pengen nge-MC. Bagong nendi? Mbok kirangan ngangkring yae. Senengke wae iki bocah ngintal-ngintil nendi wae. Yo. Matur sembah nuwun lan tujune niki wau Ndara Werkudara kersa tumandang. Kudune. Lho, piye to ki? Piye to ki? Werkudara piye to ki? Tujune jenengan wau kersa tumandang. Iya. Lah rak apa to sinuwun Baladewa ngomong gadungan palsu. Niku wau kedadian saking magic. Nyatane bareng diajar Ndara Werkudara banjur badar perjineman Jaramaya. Iya, Petruk. Aku kawit mau ya wis supriya Baladewa aneh. Neng aku wis aku gumun kok dadi Badar Jaramaya. Wah, Antasena. Hei. Antasena rene. Piye to iki? Piye, Pak? Kok ngendi? Jajan. Ora masalah to. Tokoh sampingan kowe kok aku ki. Tak jajan sik ora kleru kok. Antasena. Ayo iki Jaramaya iki mesti ana sing kongkon. Sing kongkon sapa? Lah nek dinalar saiki. Jaramaya iki adane Pandya Betari Durga mestine sing kongkon ya kuwi. Dadi cara tembunge saiki iki melu nunggangi perkara iki mbebuthek banyu bening ngono. Wah, banjur piye? Kok terus piye to ki? Ayo saiki gandeng Amarta wis tentrem, Petruk saiki didhawuhi supaya dhisiki laku bali ning Karang Kadempel. Bapak karo Pak Desami Aji lan Paman Arjuna banjur nungka supaya padha rawuh ning Karang Kadempel ning aja bali. Ning aja lali ning. Aja lali Siwa Prabu Punta supaya ngasta pusaka telu ya kuwi pusaka Jimat Kalimasada, Payung Tunggul Naga karo Tumbak Karawelang. Merga kuwi sing uga kanggo srana kiyaine Semar nggone bakal mbangun kayangan. Yo. Wis kono Pak, gek tata-tata budal ning Karang Kadempel, Petruk kon bali dhisik. Kondene negara Ngamarta mengko tak tunggune karo dulur-dulurku. Ha yo, Petruk. Nun, kowe dhisik ana laku bali dhisik. Mengko aku lan Punta Aji kakangku banjur sumusul ing Karang Kadempel. Nggih, ngestokaken dawuh nyuwun pamit, nyuwun pangestu matur sembah nuwun. Ndara. Anjrenggang puspita rum kasiring samirana mri sekar gadhok ko ngas gadanyo maweh raras retnaning driya. Aja laju sangayu palungguhan ulun marmane Kakang Narada ulun wiji mangarsa yekti nedya ulun kanthi angrumpaka timbuling gara-gara ingkang kagiri-giri kawah candra dimuka lir kinebur. Kakang baya punapi kang dados tuk sumbering kanang gara-gara Kakang Kakang Narada. Ah, prekencong adi guru. Gara-gara ingkang niku jane kaperang dados tigang perkawis. Tigang perkawis menapa kemawon? Sepisan. Gara-gara saged dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng gentur teki. Umpamanipun, contonipun nalika lampahan Arjuna wiwaha jaman semanten sang Begawan ciptane ingkang tapa wonten Guwa Pamintaraga, cipta ati ning kuwi wening. Nek pancen pengen wening atine mlebu Guwa Mintaraga, minta nyuwun raga pun mestani awak. Nyuwun marang ngersane pangeran mrih kareksa ing reh keslametane. Menika sepisan salajengipun kaping kalih gara-gara dipun timbulaken saking titah ingkang nedheng mubal kamurkanipun. Contonipun dok nalika mubaling Prabu Dasamuka. Menika saged nimbulaken ponang gara-gara ugi kaping 3. Gara-gara mboten dipun sebabaken saking titah ingkang gentur tapane, gara-gara mboten dipun timbulaken saking titah ingkang murka. Nanging gara-gara malah dipun timbulaken saking dewa. Dewanipun ingkang klentu tumindakipun lha duka menika. Apa pancen kleru tenan apa pancen sengaja kleru? Lajeng saking wawasanipun Kakang Narada, gara-gara tigang perkawis menika kala lajeng angka ingkang kaping pinten Kakang? Angka 3. Yen mekaten gara-gara saking pakartinipun dewa. Lah nggih. Lajeng dewa dewa sinten? Paduka Adi Guru piyambak. Paduka Adi Guru piyambak. Lho Kakang Narada, kok saged mestani dhateng ulun? Lah nggih. Krana Adi Guru menika sejatosipun sri kalian Kakang Semar. Lah duka kok Adi Guru saged sengit gething kalian Kakang Semar menika sebabipun menapa? Mawa kadosipun Kakang Semar nggih mboten damel kapitunan, mboten damel perkawis kalian Adi Guru. Nanging Adi Guru sing golek-golek dadane perkara. Nggih napa mboten Adi Guru? Nggih Kakang. Malah sisan damel kula dadaki. Krana selaginipun Semar menika tasih gesang, tiyang menika sami nglewar. Anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Lho, ingkang dipun kersakaken Adi Guru menika ados pundi? Kala lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang. Sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru. Wonten boten wonten sanesipun. Lho, lah mangke riyen, mangke riyen. Sesembahanipun jagat raya menika inggih ingkang nyipta jagat raya saisine. Inggih menika Gusti ingkang Maha Agung. Lah kok dadi Adi Guru malah ngoten? Inggih, namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir. Mila selagine Semar niku tasih urip, Nggih Semar niku sing giring menungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina suwengi. Terus do dikandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang sing miskin utawi ingkang dipun wastani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yektine namung giring manungsa supados sami nyembah marang pangeran. Ah, lah prekencong prekencong. Lah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen manembah jati namung dumateng namung dumateng zat ingkang murwing dat Gusti ingkang Maha Nasa mboten saged. Sesembahan jati menika inggih namung kula mbok namung Bathara Guru ingkang wajib disembah. Oh, lah yo lodo yo loyo lodo apa? Wah, lah iki angel tenan iki. Sing marake ruwet nggih wonten mriki menika. Lah Adi Guru, pangandikanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sisip semiripun paduka Adi Guru malah badhe sinurak ing jagat. Krana paduka malah damel geger. Eling lho Adi Guru, eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapecangen dika saklimah menika kedah sanget kangge tepa palupi para titah. Lah yen Adi Guru ning mangke nyimpang saking bebener angger-angger kaya ngene iki, walah lajeng kados pundi jagat menika? Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah iki saya ora cocok, saya ora cocok iki. Ora sarujuk leres-leres, nggih leres. Adi Guru nggadahi panguwasa menika leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani, nanging kangge ngayomi. Tur malih yen werawis niki nek nganti Kakang Semar ora trima terus munggah ning kayangan terus adol jamu. Sinten sing ajeng tumbas? Ah. Wasipun perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-napa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dados yen Adi Guru mangke nampi wewelak manggo dhewe Adi Guru. Kakyat risang kapirangu dirangkul kirempit kempit dosaretaning bahono. Oh, kathah-kathah pengendikanipun Kakang Narada menika malah nginung kalian ulun ya Bathara Guru. Wasipun yen Kakang Narada mboten ngayogyani kenging medhak ing marcapada. Ah, medhak ing marcapada kados pundi? Kakang Narada ulun copot kalenggahan dewa. Lah rak tenan to. Wis iki mesti kena pengaruh. Ah, lah kira ketekan wong wedok siji kae kok mesti gampang kena godha. Nggih pun, ora dadi dewa ya ora masalah. Ning mang titeni mawon ala niku mboten badhe tumama ing becik. Pukulon kados pundi menika Pulo Narada sajaipun malah lajeng kagol penggalipun. Ya wis ben wae. Kayangan Suralaya ora nganggo Kakang Narada mboya dadi ngopo. Nanging Durga nalika semono ulun dawuh marang jeneng kita supaya giri godha marang para Pandhawa supaya aja nganti bantu marang gegayuhane Kakang Semar ku kepiye. Pukulon nalika semanten kula sampun dawuh kalian perjineman Jaramaya supados memba dados nata mandura Prabu Baladewa. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya cadhong duka pukulun. Durga, kita iku amung ulun dawuhi kaya mangkono wae, nyatane mboya bisa ngrampungi gawe. Nggih nyuwun pangapunten pukulun. Nyatanipun para Pandhawa mboten saged dipun pengaruhi. Cadhong duka pukulun kula kedah kedawan pripun nderek pun pukulun nyuwun lintu menapa. Ya wis. Mboya dadi ngopo kabeh iki nedya ulun dadaki. Nanging saka panduka ulun iki Kakang Semar mesti wis krasa kalamun ulun sedya gagalake nggone bakal mbangun kayangan kang mengkono. Bathara Indra, inggih wonten dawuh Rama Pukulun. Dawuh napa para Durandara ngawekani yen to Kakang Semar ora nrimake bab perkara iki, kang banjur munggah ana ing kayangan dewa-dewa supaya siaga ngadepi. Inggih ngestokaken dawuh Pukulun. Nyuwun pamit surtiting ati-ati. Durga, kula wonten dawuh. Sawetara wektu mboya ketemu sejatine ulun kapang marang kita. Lah rak ngaten. Lajeng kebah-bah duh. Apa to? Batu-batu dadi salting aku nek ngono kuwi. Lajeng keparingipun kados pundi? Bakune sawetara kita ngancani marang ulun. Inggih, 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 siap. Monggo, monggo. Monggo kula dherekaken mukulun monggo. Jangkahang grosro sumbar katar watar bumi kunjing waludo kuntur ketuk ngestu ngara jagat mane raja dewaku. Kadhahipun Kakang Kyai Prabu Jaya Sudirga. Nggih, Kakang Prabu Jaya Sudarga wonten dawuh kados pundi? Yai, mulane si Adi tak kanthi bakal lumarep ing Karang Kadempel merga nalika semono pun Kakang antuk wangsit sasmita ingkang tak tampa pun Kakang lan si Adi bakal langgeng hanjayeng bawana ambawane negara ing Pulung Gedah Kencana, nanging seranane negara kudu di anane tumbal wadal. Lajeng tumbalipun menapa Koko Prabu? Tumbale ora ana liya ya mung wong sing dianggep pamong agung, wong sing dianggep pustaka bisa kandha jimat bisa ngucap, ya kuwi Semar Badranaya sing jare uga dadi pamong ing para kang suci, pamong ing trah Wita Radya. Yai, kula wonten dawuh iki wis meh ngancik laladan Karang Kadempel. Kaslakna tuling rasaku kepengin boyong Semar. Yen sekirane ana ingkang ngalang-alangi Karang Kadempel didadekake Karang Abang. Nggih. Yen mekaten monggo kula dherekaken. Ayo ayo dikelak lagune. Nggih, monggo kula dherekaken Kakang. Ayo kanca mote kawula. Saya dalu raras abyara sorot lintang kangku wedhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos wita karenggewan putyanira sang dicara mbrengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang. Sireping sangarku gumatos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Pamujangan pertama pati kang jembrul saking Brangwetan nadyan kalengan mega rasa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dewi tansah sing kamantihan dewasane nang wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara. Sukra mangkara tumpa mendo tete tete kalopo sumawer cita hanggara rekata Buddha Maha Saraswati mintuna eka dwi tri catur panca sacapta hasta astana dasa om suwatan perbawaning goro-goro nanging goro-goro ingkang dumateng jagat ing pakeliran sakti amung ngurmati mijilira parepat punakawan Ki Lurah Semar Gareng Petruk Sumawana Ki Lurah Bagong ingkang sami gegojekan madyaning ora rombo alon arire. Oh. Kira-kira jam 2:10 menit. Ampuh tenan ah. Emang iki kowe sing dawa banget lho iki lakone. Iya kira-kira bubar 4:30. Ora ah. Kowe bubar cepet-cepet. Iya, iki sowan ana Kebon Agung Tridadi Sleman. Heeh, wis. Jan gayenge ora jamak-jamak ket mau sore. Ki apa jenengane? Acarane Merti Dusun. Heeh, Merti Dusun, Kang. Heeh. Merti Dusun Semar bangun kayangan. Lakone heeh, aku ya sok gumun karo bapak ki bangun apa-apa ning danane ora ana. Duwe sithik-sithik lakon Semar bangun kayangan, Semar bangun desa, Semar bangun SPBU barang biyen kuwi. Semar bangun apa jenenge? Bangun pendopo, terus Semar bangun sing ora sukses ki mung bangun rumah tangga. Ora ngono kuwi, Kang. Ya kae iki karo apa jenenge minangkani pamundutan-pamundutan sing durung dipinangkani ning limbukan mau. Heeh. Isih ana telu nek ora kleru, Gong. Nek ora ana tambahan saka HP. Isih mau isih ana apa jenengane? Kadung Tresna mau isih ana, terus ana Dadi Ati karo Sisi Deman. Heeh, wis sip tresnan isih ana telu. Ha iya. Karo gek dipinangkani mboko sithik, Gong. Heeh. Saka apa ya kira-kira ya? Saka Sisi Deman dhisik no. Ha iya. Sing warang nyekar sapa, Gong? Sik tak milih aku ya nek Sesi Deman ki. Wong pira kira-kira, Truk? Ha manut arep njaluk wong pira. Maksude piye to Sesi Deman karo wong pira? Ya ora ngono kuwi. Kok terus Sesi Deman karo wong liya? Ya mau. Ora kaya ngono kuwi to ora apik lho, Truk. Ha iya. Ayo Mbak Agnes. Wah, pokoknya Mbak Agnes nah aku. Aku ngefan aku karo Mbak Agnes. Apa meneh kancaku kae sing lendet-lendet nggon gayor gong kae, wah. Wis muni Mbak Agnes ngono senenge ra jamak-jamak. Kok iso? Embuh ora ngerti ya kowe iki. Heeh. Sok anu sok apa jenenge ngabari. Anggere gawe Mbak Agnes gawe story Instagram ngono kae terus kae terus, "Wih, Mbak Agnes gawe story Instagram. Ngerti urung kowe?" Ha ya mbok ben aku ya kaya ngono kuwi to. Kok ya duwe Instagram kon ora gawe story. Idola jare Gong. Ha iya, ora apa-apa. Do dolane anak-anak Mbak Agnes ki jan. Arang ya do sing dadi senengi kemayune iki lho. Aku ora kemayu kok. Alah, ngomong sapa? Ora. Mbak Agnes Sesi Deman nggih Mbak Agnes nggih. Nggih, wau saking sinten? Saking Tene. Sapa iki mau? Saking Bapak Sutrisno SPD lho. Oh nggih. Nggih niki enten isine kok Mbak santai mawon. Dadi ora kopong. Nggih, matur nuwun. Wis sami-sami, urung dinae kok matur nuwun. Lah ya rencana. Ya nek ora berubah pikiran mengko. Ayo Mbak. Dibawani mboten? Weh, lah ya dibawani ya isih yahmene. Lho lagi jam 2:15 kowe kok. Biasane jam 2:15 kuwi wis bubar gara-gara. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora masalah. Weh, Truk, tanggapanmu tentang wayangan bengi iki. Wah, gayange ra jamak-jamak, Gong. Heeh. Ki Mbak Tatin barang ya bintang tamune isih nang kono. Wis entek kontrake. Saiki giliran sinden-sinden. Heeh. Ingkang mirsani ugi tasih kathah. Ha, oh tasih kathah. Tasih. Wah, jan wis manten top markotop. Heeh, jan. Aku dadi semangat aku nek kaya ngene iki. Surahku mumet tenan ya iki, Truk. Lah ngopo? Monggo lho aku tuku blangkon kecilikan. Mau wis tok kandhake ning limbukan. Ayo balane meneh to. Ning gone Mamat mesti le. Heeh, aku ki pesen mat gawekno anu ya. Blangkon ireng polos ukur 57 ngono. Ngono kuwi. Heeh, terus lah kok wingi wayangan ning omah iki terus apa jenenge blakone dadi. Oh, ya kene tak jajale ngono ning omah iki pluk wah jan penuk kae. Wendasku saya gedhe apa ya, Truk ya? Mbok menawa. Lah kok terus mau sore aku tangi turu ki to. Entuk WA, Dik, kok aku kelangan blangkon ana sing nyolong kok tegel ya ngono kuwi. Waduh aku terus mesakake. Mongko blangkon pesenan lho, Dik, kuwi Dik kok dicolong ya. Kira-kira sapa? Aku wis curiga karo kancamu kae lho, Gong. Heeh, aku ki ya curiga jane. Yang pringas-pringas kok gentro kae. Wamplenge sisan malah. Mane wae ngopo rawane. Oh ndak. Wis ayo, Mbak, mau tekan ngendi-ngendi engko ndak ora bubar-bubar iki lele. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah budaya. Power suarane iki apik ya, Truk ya. Heeh. Piye ya carane ngono kuwi ya? Aku bingung ngentoke power suara kuwi ana remote ora ngono lho. Nyedot. Nyedot apa? Maksudnya, hei, Ah, senengane enggak. maksudnya nyedot ambegan sik apa? Marake traveling. Sik tarik nafas nah ngono lho, tarik Ayo nafas. tarik nafas sik. ngono lak kepenak kok nyedot. Lah ya kan nyedot ambegan. Waduh. Iya kuwi maksudku, maaf, maaf. Pikiranku dadi positif kowe. Ayo, Mbak. Ayo. Sowan menyang kutha gedhe. Bendoro terus kayung yon. Truk meneng tru tak dupak lambemu malahan. Ayo serak ya gerok ya gong aku ki gong. Ayo Mbak, ndak mbahane engko ndak selak dos. Ae-ae kuwi senengane to. Oh, kae. Ngo doang hati-hati engko nek ketularan ngono kae biasane malati lho. Mengko nek tekan omah terus Yo. Wis Mbak yo yo gak diteruske yo. Lah iki nek dirasani omong seru-seru ki ora krungu. Masa dirasani alon-alon ki malah terus krungu sih. Tenan kuwi, tenan ngalami aku. Engko terus teko ngene iki to. No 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 ngono kuwi terus. Hati-hati lho engko nek balik nang ora kualat to ayo ngono kuwi. Aduh tenan to. Ayo Mbak. Endi? Nang endi? Lho, ora apa-apa. Oh, Selendang kuning. Kowe engko lak ngeratane salenter-salenter genep sak wungkus gitu. Ora ora apa-apa. Trik lawasku kowe karangan ngono kowe. Ayo Mbak, diteruske Mbak. Kang saking wukir Karena nek gara-gara ki lara omongku ki kambuh. Ayo wis meneng ogong tumbene obat. Obat apa? Obat nganu apa? Ora ah wis ora arep omongan aku ndak. Nek aku omongan meneh entuk bahan meneh kuwi suwi banget lho iki, Truk. Ya ora apa-apa. Oh ya aja. Ya ora apa-apa ding jane engko sik tak golek bahan meneh men suwe. Ayo, Mbak. Soale nek wis entuk bahan ki biasane suwe. Bahan apa? Bahan kuwi lho guyon. Ra ketang ora lucu kuwi sing penting ngomong. Heeh. Ora apa-apa. Wis rasah wis, Truk. Wis aku wis kagol aku. Lah malah ditinggal jagongan. Lah piye to? Gak ayo malah tinggal. Lah tak kira wis rampung. Kene iki gedabekan malah ditinggal. Weh lah malah saiki ditinggal guyu. Dicul kesek wae. Apane? Apa senengane iki lho Mbak Agnes iki ah jeneng wajane. Apa toh? Suarane. Suara kurang premono ning wasis ngungrum angurum angungrum marang bendoro tiah sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.